nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunom sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Mapan wonten sak pinggiring wana wonten satunggiling pertapan ingkang kelado asri lamun dinulu ingkang grastan pertapan tebing miring sinten ingkang lenggah madaning pertapan kejawi madeg Brahmana ugi madeg tabib menika ingkang peparep Sang Begawan Bawarsari limpating panggraita wasis waskita ngesti nadyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandene titis pangandikane sakjetane dadi saksedyane ana nedeng winong-wong dewane resa juga lenggah madaning pertapan sineba sangganing para cantrik mangi jejanggan indung-indung ulu guntung datan kantun pisawanipun cantrik ingkang cinaket nenggih pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman riwusnya mulat sawanipun ingkang abdi cantrik Anoman sigra merwani pangandikan Sang Begawan Bawarsari dados kemangrujining pangandikan dening kababaring lisan Sang
darajating raja kawuryan mus sunyaruri Aurora mangrehing muka no tanpa patupi Atilar Silastuti Sujono Sarjono kelu kalulun kala tidha Arjaka blah iblis lanat padha jek-jekan saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing padha caket karo aku ora ana sing tak caket-caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake padha rarja sapraptamu Sembrono Senggono tansah pinaning kawidadan ring sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban tak tampa ndadekake jimat janjane aku ki ya ora madheg pendhita janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat wingi kae ana wong kena kampak gulune wis kiwir-kiwir gawa mrene tak tambani dadi lan patine sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat akhirnya aku dadi suwijining pendhita sing kondang kawenang-wenang nah iki sing dadi gumunan ning atiku man inggih kowe iki dadi pendhita wis suwe inggih ana ing pertampan Kendali Sada ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ilmuku jero cetheke kawruhku ning sebab apa kowe kok suwita karo aku apa sing tak goleki kula nyuwun pamunten penemban kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon nanging wonten ugi suwijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget heeh pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti inggih ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho man aku iki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek
Ning aja tok anggap ngelmu cecek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip alam padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora dadi dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sisirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning Dias. Iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan oke, nek gelem taun sae oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penembahan langkung saking menika. Kowe urung tekan. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepethinganing jalma, unusananing titah. Ngono aku gelem mejang sastra ceca paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating Driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa kuwi Sukesi. Dewi Sukesi
Biyen gone nampa Aji Sastra Jendrahayu ning Rat Pangruwating Diyu. Sinartan blendenging katresnan, mula terus ora tresna karo Prabu sapa? Donopati tresnane karo Begawan Wisrawa. Monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah, Wisrawa nalika semana ya kena dampaking Sastra Jendrahayu ning Rat Pangruwating Diyu. Pendhita sing ora nate ketelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana? Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi. Keksi babar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa tementel apa-apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ilmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek ning alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Tekan pecrabahan ngene iki tau to percabahan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ilmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajaipun gecul kumaruca namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Man, wonten dawuh. Aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Iki
Kowe rasa melu-melu nek dayoku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayoku ngargai rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayoku tekan kene tak wangsulane kowe rasa melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap ngestaken dawuh kinten-kinten dayoipun sinten nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisruh arep gawe rame ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ngestaken dawuh. Kene mundurane. Ngestaken dawuh Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu. Ngajaping matu sarining tawang. Dereng ngantos paripun sami Mbak Wacana. Asarurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojok tanpa lapan karya cingak sang Premban Bawursari. Sabar Bapak Premban. Saking semangate sawise nampa amplom apa mau direm karep terus-terusane diantenan lole kandhak blekudung selalu kembal Semarante Depate pripun niki ra mboten kleru dalane ta niki lho kleru pripun ngendikanipun anak Prabu Duryudana kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring lha kok lho niki kok mboten pangling menika nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek menika rak kadidene Ponokawan Bagong to menika lha nggih lah kok malah Bagong dadi pendhita bareng lah murite ya akeh men wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang nganjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari iya wong kali nyandang ya iso ora pokra lho lah iya lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono apa wewe. Iki lento nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula blegere raga pancen Bagong. Ning kula atri mresani kanthi permana jati. Lho,
Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangeno. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to Praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing nanti rembugan karo piyayi kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Mangken nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinten Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula waktu dina iki sowanku utawa Praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mong ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang ngapirang urinangkul kinambet dosang reknaning pawana ya situkang walang ati. Nek ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku ana man sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh cetha nek Kurawa gawe kisruh pertapan tebing miring niki prasetyamu karo aku lahir batin Lele Suwita lahir batos mangkatonan ngestaken dawuh Kurawa dundurke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane niki ngestaken dawuh penamban.
Durna dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya nang kono magawe gelari rowang Anoman sing betengi Begawan Bawursari dasar para nyata kartomarmu ayo gelem bali apa ora gelem bali ora gelem nekuk barisan aja takon dosa aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa wah ladalah yen ngono wani karo sing tawedene apamu ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolena prapteng lalis karto karemu Kimbal Sumarante hawela wis ora karo-karuan Dipate pripun Kakang Durna Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan kados mekaten lampani Dundri liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng
Merana semobang wangangarono dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra menencong Warudaya menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh sang temakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawursari malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa tata pawujudanipun Begawan Bawursari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada nyat langening kalangiwan gelar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga menawi kula mekaten monggo Dadi kula dherekaken monggo Kakang Narada Kancing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gantrum ong mas tunomo sidam sekaring bawun langgeng apa iki nganggo para Begawan Bawursari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal
entuk sot saka panjenengan ulun. Pripun? Entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulon. Kula madeg-deg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Mula Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lagi kok bakal malah udah nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok diteoke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, mau le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Bola, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wajon. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konane aku. Nek aku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ora kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ora iso lari-lari. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari ora. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ora tak. Iki apa?
Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke, Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke saka kaya padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapamu kapan kowe? Sale ra tok keke wondo. Wis Pak gek ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anak-anak aku. Woi, Pak, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapur ampring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora bayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk, Reng, kowe iki nendi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nendi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to mergo bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak nek ngarepe bakul iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya. Salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung le nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming bolose enak iki Kambas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Gila-gila iki, Tru. Iki meceli kayu barang nang meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaine iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tak tabrak tenan kowe. Rek mudal e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Lo tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Enten nek protelan. Padake ra kekrungu aku. Arep ngapa nang protelan kowe? Kon gajul kala menjingmu ye. Apa? Wong kok kaya ngono lho.
Wah lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Mau pesenane lakone kon guyon wae, rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial. Aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan, rasa. Kagem Semar, wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Climen iki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen. Sedaya saged sae samudayanipun.
Turu. Ya. Bilangnya setahun lawas loh. Lah kok karepe dhewe piye maksude kok? Ya film sing ngene. Ya aku golek sepuluh kok ngomong kabeh kene nomor duwite ini. Tapi ngono. Terus sampai si Iku kan diri meli omah-omahne bojone. Saya dhewe ra jujur. Iya, saya luwih dan nek Nyatane ngono kuwi komo ora nyambut gawe di kosan wis tinggal iki wong. isi kabeh. ini nih Mas Muslim enggak? Kudu dijarene ya. Ki truk itu kae. Mobil yo isine paling bener amar kae. Untuk mereka kan milih karo karena milih motormu ya iya milih ke panasan. Lah tiba itu meli makan picek. Motor itu kan makan ngono. Tiga meli jalan kok nek ban. Aku yo milih motornya di jene omah. Pengen milih. Apa Sing ireng teke sing Iya, kamar. Wih larang banget itu. Sing muka nekan terus. Jadi berarti. Wah, berarti bapakane iki sing dijak amar kae ya. Iya, nek dijak amar cuma terang. Sing duwe barang yang pambel ya. Ah iya, iya. Iku bapakane musrike kuwi. Jadi dilihat kowe ya. Kuwi ke asli mboke musrik kuwi mati. Tapi bapakan kuwi ngrabi adine mboke sing mati kuwi. Barang bulu. Ngrelu adine ngono. Ada bulas. 6.000 deh. Kesini bintang Bintang kecil. 6.000. Patang puluh le 9. 20 le 6 dibalik tok Kang Padran. Tidak kris ini tangan. Yang guys. Karena dulu ngedit nih. Kudune ki lek nyetir ngono ki wis duwe edit. Wis duwe editan. Eneng sing gedepo. Jajal di kurang aja sih. Kayak gitu bensin itu Kalau bensin sepeda biar mer. Gratis. mulu penindaknya tuh lah. Berarti paketnya ya. Motor ada tak mudah. Belas. Pindahnya tuh tangannya mentek. Belas ya. Punya tuh situ-situ. Sudah.
punya apa-apa. Iya nyawa. Tak kono nek bae kakak. Bae kakak mata. Baik kakak tok. Baru kakak dulu. Nah kok nek anu ditene gede balen. Tene. Ora ngisi anak balen. Aku nek tak kalah sakit kula ke laptop di anak ben. Mung ora ning paman. Enggak ya. Kalau di paman lah ben kok neng anu lah dalan di mana. Paman. Itu ya. Bet anu sapa? Sumpah kan 36.000 enggak direkam itu. Terus neng paman isi sakit. Iki Bang silahkan coba lagi ngono mimpi sono iki pegel. Ora enak. Iki serius kepal sembarang kali. Mau nggak modal 25.000 saya kasih 800. Nggak mau, kenapa? Kesini aja tak beli kamu. Mau berapa satu malam? Nah, terus jangan gitu kak, itu nggak baik. Aku memang orang nggak baik kok. Orang nggak baik kok mau jadi baik. Kan saya percaya buat. Aku ning paman cenderung terkenal menang. Bila aku menang mana? Aku pernah dari mana? Aku bilang. Bener-bener mampir kom rame. Masih depok. Dan Kaki bengkak sebuah karma aniaya anak yatim. Loh, kayak bagaimana tak Islam? Saya mafia kitab biasanya kan nendang semua. Itu tahu Iki wadah bayu. viral 2000 kaki bengkak karma aniaya anak yatim. Polisi gambar nih. Mulai kok sing kok tendang ndas saya. Aku pikir roh anu. Mula to wong benang. Halo, polisi kepala manusia, jatim geger kan, tapi kuwi ke anu animasi Cerita. cerita. Emang iya nemu. Tak jukuk thumbnail tak anu tak pasang ning luar saya. Ya ndak payah wis iki ya aneh kaya kowe. Aku emang iya. Nemu ning ngono kuwi. Tentang anak yatim kaki polisi bengkak sampai berbusuk. Payu to. Isi arep kok sesuk isu akeh ning mang. Aku. Iya, penting ada mikir adan sok bisa. Kelen. Nendang. Lagi kita bikin cepat kan semua. Tak atuh orang wayahe. Dulu gitu ya.
ya awake dhewe kalah.
video le. Viral. Nolak udan. Nang panggung Banjar iki. Nah. Kapan ini? Di pengajian terus baik. Langsung pet. Gosok yang ini langsung siap. Ilmu. Kita dipayungi lah ini beda. Kita dungan iki gak ngono kuwi. Kan udan kaya sak liyo jarak. Dipikir kaya ngece banget. Ngopo ya cara laire sing muni iku mangke batine muni piye. Nah, dengan sak liyo nyaman arep Dipayungi. Malah aku jarak. Segoro-goro ngono. itu Anwar saya itu diterang orang malah terang saya terus hari ini aku suka kurang payu di daerah gunung aku percaya kok orang mandi Jalur hutan malah dikayak ngerokok. tapi aku jadi terus bahaya Di kancaku sekolah kok isih elinge. Ora sih, punya aku isih eling wong aku rek lemuan. Aku rek kok terus sing nakal-nakal ya kabeh. Gak aku pernah nakal lagi. Ora. Kok isih eling ning kono kok kayak pas mangan bareng-bareng kan buan. Kok kaya kancaku sekolah ngono. padahal saya SD Bisa SD. Ya no. siapa mereka kok balik menyang kayak tengah Pak soalnya lah mau bater lah kang klerene bingung carane so Pak ben Iki asine terus pengen ngarene isu mergo gliandor ngono kuwi. Sembang gliandor. Tumuhi langsung aja ngomong. Wong ning lingkungan kan sik pengen golek bathi kok lingkungan ora bakal maju nek ngono. Karena memang wah, aku tak cemes udah ngono. sampai nanyang wong nggak terpampuk balik menyang Pak oh ben gak terus ngelar-ngelar kesempatan kok Ngono. Lah, isih kumpulan. lho iya ya hubungan cek Pak tuh Stempel itu kan. nangis Ya kuwi dan udah kok balik nang stempel kok. Balane nanti kuwi. Nyambune apa kuwi? Lah, kuwi Pak Towo lho jadi apa? Gitu. udah bisa ya Tiga anu kartes kan. Makanya wis duwe duit ki. Kayak iki nih nomor. Yang ono sing nemplek nang kidul ngono, nemplek. Ngesor dikosongi, dinggon kompor. Dhuwur nggon rak-rak. gue kayak 200 juta kan 130 berapa yo kancane mah aku lah diatene double Dasar ini pemalu. Yo kok bingung kali kandang. Yo ngono iki sakjane umpama kowe sing nyata terpilih dadi RT kowe asline kudune sing malu kono. yo aku sing mana Iki bicara kari iki gar kumpulan ya tekan deh. yo kok ngono sih yo kan toh buat bersama anak aku jangan yo senang masa tak lingkungan ngene loro gaman Bukan bersama iya. Iya lu acara. Kartu loro. Gak ada telur, ada telur yang sana itu sih. Itu ada pitung Dia ngomong kita belum hijau loh. Sak lingkungan kok kan itu kafe. Terus bisa tuh. Ya benar saya itu
tuyul kuwi tak golekne wong pek tenan aku depan karo Fauzi aku tak ngakone bisa ben tak celekne asine sing jumuk duit ku dudu tuyul duite Yuni sing jumuk Yuni aku ana bisa makan iki sik tuyul-tuyul sering ngalor kan sama tak bisa golekno kok masih jumuk Keluarga iki wis lanang omnya tuh Wah, bojone ra ning omah ra tau kelangan, iki bojone ning omah kok kelangan ke nek perkara dukun akeh kene lho nyatu waktu kuwi sering ngalor ngetan waktu kuwi kan Yuni ning omah kan nyunggar omah iya Yuni nek bingung ya ngalor ya ngetan ya ngulon bareng cukup ngono. ngomongane apa wis teko kono. Ya ngomong ngomong YouTube kan kudu rata percaya YouTube metu di omah tak cek buktekno cek buktekno dadi duit jenenge YouTube kuwi ora kok wong YouTuber cacah iki pinjol. Golek dukun Pak aku depan karo polisi ngampe guru-guru kok lingkungan jerek kakek dosa ya perkara tuyul-tuyul Pak. Lah ngono iki ra jelas. Ngarepe ndeleng ya mendhe. Ngarep leleng 10 mesti. 10 ya 5.000 mesti ya wong dadi juga. Aku kan nang pegel Pak aku perkara tuyul-tuyul anu iki ngono Mas. Ya terasa. Karet. Lah kata terus. Untuk kalian sekat medun mengolah tolong aku. Enggak mau medun. Ini masih di kulit air. Lah, salah mulai. Nek dingenane jatuh tangan lumer itu. Wah, Orang yang skater Ora ana sekitar bes les sekitar ngono kuwi. Bet sing ora iki isine 18.000. enggak kayak enggak Isine ngoten ya. 21.000. Iya, enggak gelem toh. peng. Dah. Nanti ya. Ning opo kae? Gelem. Gelem. Ning opo? Ning Olim. Rumah saku ke lek wis cates angel. Betul. Kaya karuan ning Olympus te 20.000 tukane skater. Dadi apa ora? Ki malah awet kurang aku. Bener nang. Ya, temen gede. Ah, nang dalu rasa. Sampai main isu. Kelek betul iki. Skater gratis. Harus nurut. Yalah aku ra oleh. Ini ndak ngisi ta iki. Ya kuwi kan kau 300 wong kon ngerti acon. Yo, Sing situs anu kok sapa? Enggak Yoga. apa. Yoga. Iki cap wis angel bosok ya. Untung lah ngono. Iyalah. Iya kereta iya. Nek Leslar kuwi rada haram, mboten namung rada. Ngerti ya. Nah, tuati haram, nggih ngertos kula. Wong niku judi. Sapa sing? Rada haram. Betul ya. Kami sunan kali ini haram. Lah niku mboten namung rada, nek niku asli haram. Asli haram. Judi ngerti lho, Pak kene iki hukume. Cuma nek cek urung iso marah. Aku pacak kuwi ya. Pacak tuyul-tuyul kuwi. Aku batin wegel nang si sapa jenenge? Pasti. Mas Tri tenan. Aku takut aku saran iki. Pokoknya kuwi aku. Parane ngalor. Ngalor ngetan. Ngalor ngetan. Saiki bangun. Wegel tenan. Allah. Apa rumah saya begini tidak ngerti dosa masih orang lakon. Sholat. Aku yo Alhamdulillah. saking pegel gua. Mario Jangan tahu belajar. Kan. Sebenarnya. Wah, cuk nem iki Kita nyampe. ada. Wuih. Pateni. Gede aja. Luki kok berarti kan. Satu kan skater itu ya. Aku tunggu. Itu skater 120. Satu serong puluh pipit piro? Surah. Surah ya. Nah, dengan nah, bismillah. Nah, bismillah. Ya boleh kono. Dulu. Kuwi badan berarti kuwi. Ya. Berarti mu kemang 2000. Sering
bilang enggak, bilang mau penting sih. Ayo Wih, bang. yo. Ja. Anu cincin. Cincin mbak aku. Ini berarti 48 50 kayak jam berarti. Ya ketemu ya itu. Ayo ambil sama ini. Kuning kuwi sian. Wis rak ngono kuwi, main rak ngono, entek belum. Apa kuwi? Untuk di depan. Sewidak apa? Wong ning rong ngewe yo modal 50.000 ngesek kaya waleh aku ning Olympus. Enggak kan? Betul. Ora ning 20 ning bet 200 tuku skater 20.000 kuwi. Ora kok tukane Iya, tak puter ngono, tak puter neh ngono. ora gelem munggah. Iya, ngono-ngono. kan yo kan kasane yo tak. Berarti kontak niku. Peng loro kan Sudah iki yo. namun perkalian iki nambahi. Iki opi? Kurang nek iki kurang sih lho. Mahkota. Makanya ikutnya genep. Uji. Namun perkalian loro. Kurang lho perkalian ini tidak ini cincin masuk. Ya ora. Perkalian kan gede banget. Wih, Nah, kuning bang ditutup. Rugi lagi. Lu bisa kakake. Juga minta rangkung. Terakhir. Kuning kurang loro. Terus sudah adem dulu. Nah ini rugi. sing PG opo ning apa? Rugi 100 bang lagi. 5 tahun rugi 100. Iya tau? Rugi Ora lah. ngutut. Rugi 100. Dengan Langsung tutup. Olympus 1000 ya.
120 lewat 14.000. Kayak pas malam-malam jeliar kan dadi tenono malam apa. Seneng semua. Kacak kadek iki. Nah, kacak gledek kecahat nyapar-nyapar. Kowe gak oleh. Aku dhewe. Oh, batere narik batere tarik napas. Pacak lek 100 nek tak ben 5.000. Clik clik clik. Tak kira lek tak ben 5.000 ki tak kira rong. Tak puter ping 10 ngenku ke entek 20.000 lah. Ya jadi kok 50.000. Ayo tak puter pindho sebulan kok piye. Ngenku ke ngono tak ge 5.000 iki tak ben 5.000. Berarti sak tak puter 10 20.000. Aku ke ngono lho ngenku ke. Let's do like get second time. Wait, kok